Jamu siur. Pira iki? Siur jamu. Aku baru Jamu apa iki? Nerasem. Menisan sing gedhe iki nang papam ora mbok tumbasno. ora tau diombe aku Oh. gak ngombe. Ya kae sitok. Biasane langgananku Mbak kae namu ora rene-rene. Biasane aku ki ya ditinggali nek aku ora ono niku. Mati kaitan to ya. Kok pasti udah biasa niku kayak gede nah. Nah suwi lek ora rene iku. Biasa kok esuk mangga. Biasane wisuk kok yamin iku. Mari. Ora kerja. Kok ngayang. Ayo lho kerupuk-kerupuke lho isik bal-balan jan. Gawa aku. Kerupuk Es batu karo gak aku es batu. nggo es batu dhewe dek kulkase 2 pintu. Kurang dodol kok. Mbak iki busik to Mbak iki aku iki perkara maksa Mbak iki. Hah? Iki busik to.